carane kok mercon perbandingane ambe upat siji. Halo Den, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki aku arep eksperimen. Ki pecut sing winginane lintang sungi kae tak upgrade dadi pecut sambungan. Regane aku gawe gawe upat-upat 2 cabang. Ki aku lagi pertama kali gawe iki. Dur orang ngerti carane sing bener ning aku nekat gawe. Ki aku nggo upat-upat loro. Kuwi nggo perbandingan mengko ya. Saiki rasa kesuwen, saiki langsung dijajal wae ya. Tapi sedurunge tetep no koyo biasane klik tombol tombol eksekusi subscribe Den. Oke, saiki langsung dipasang wae ya. Masangnya ngene. Iki masuk. Sini iki. Panas-panas gak apa-apa. Soale wingi akeh sing ngomong kon ngetes suarane. Ya aku lagi pertama kali gawe iki. Kul suarane gur nganu tok Den, gur luweh apa isine? Cara mic no luweh ngebas. Iki saiki perbandingane ambi upat nganu ya Den. Perbandingane ambi upat siji. Yo dadi ngono kuwi ya. Perbandingane sekitar ngono kuwi. Dadi nek upat loro iki rumahku iso muni bareng ngono kuwi ning jebul ora. Suarane luwih nganu tok, luwih ngebas. Carane kok mercon spiritus. Jarine cah-cah kok mercon spiritus. Ning nek dige ning kalangan ya mending upat sing siji wae lah.
Oke, cukup reviewnya semono ae, semono kuwi lah suarane. Matur suwun sing wis nonton, sing durung nonton ya jak nonton. Ikuti terus channel Mas Wahyu. Ya wis ngono kuwi lah pokoke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.